manono para putra lan para mantu. Bener. Putra selawe, putri kabeh. Awake dhewe bar mantu ping 4 mungkaring sawiji bungsu Cipta Rasa. Juga ngagar bondo kowe kabeh ndak pasrai njogo ing Kadipaten Pasir kuwi. Kepareng njuk atur. Iya. Temben kemawon wonten negari Pasir Luhur krawan raseksa. Ingkang nami Prabu Kulibaka saking Bungsa Kambangan. Oh. Antes lan sedyanipun kepengin mundhut garwa kaliyan diajeng Bungsa Cipta Rasa. Nanging kok erok sana. Menawi kula kok gadah PIB raseksa mboten prayogi to. Bener. Para raksasa kala wau kula wangsulaken ndadosaken pasulan. Inggih sedaya para mantu saged nanggal pidanipun para yaksa. Bener kaya ngono. Rama nedha nrimo. Tetila kuwi tresna tenan marang kadang ibu. Ora seneng yen dipundhut karo kok kudu dirasa. Benake nggon padha. Pangestu Ciptawati, sabda katimbalan Rama. kewajibanmu piye iki? Kanjeng Rama. Anggen kula makarya kula kinten sampun boten wonten ingkang ujiwan. Namung sugeng kula katur Rama Sohi. Ndak tampa pangestune Rama ditampan. Saged anggen kula mugi mugi dadosaken jimating putra Rama. Ciptasari, Sabda tinimbalan Kanjeng Rama. kewajibanmu piye iki? Pikantuk berkah pangesti panjenengan anggen kula lelados kaliyan garwa kula setunggal kemawon boten wonten ingkang ujiwan. Namung kemawon Rama, sungkem kula mugi bojo katur panjenengan bareng. Iya. Ndak tampa kae bombong tunggale Rama. Pangestune Rama ditampan. Ngestokaken dawuh Rama. Cipta wulan Dawuh katimbalan Rama. yen kowe kepiye iki? Pakaryan kula menika kula wetas daya para abdi Rama nanging boten wonten ingkang ujiwani babar pisan. Oh, iya. Boten katalupen sungkem kula katur. Iya. Ndak tampa kae tunane tunggal. Piji. Pangestune Rama ditampan. Sangat anggen kula mugi Rama. Cipta Sekar, Injih kula Rama. kewajibanmu piye iki? Sedaya kewajiban menika boten enten ingkang ujiwani. Boten katalupen ngaturake sungkem mugi kunjuk Rama saha Ibu. Iya. Ndak tampa pangestune Rama ditampan. Anggen kula nampi mugi dadosaken jimat. Ciptane ngro, Dawuh katimbalan Kanjeng Rama. kewajibanmu piye? Alah sedaya pakaryan kula boten ingkang ujiwani. Boten katalupen sugeng kunjuk kanthi Kanjeng Ibu. Iya. Ndak tampa pangestune Rama ditampan. Nini bungsu, Dawuh katimbalan Kanjeng Rama. kowe ra kepengin para Mbak Ayu wis padha karimbitan. Lho kowe kok durung duwe titian. Duh Kanjeng Rama. Menawi to babakan kakung estunipun manah kula menika tasih sepet. Mbok menawi ing mangkenipun kula menika kepanggih kaliyan tiyang kakung ingkang saged ngratoni dhateng manah kula. Ing mangkenipun kula badhe matur wonten kersa panjenengan Rama. Tenang. Boten katalupen. Kula ngaturaken sugeng pangabekti mugi konjuk. Iya. Rama saha Ibu. Ndak tampa gawe bombong tunggale Rama. Pangestune Rama ditampan nini bungsu. Sangat anggen kula nampi mugi dadosaken teguh ingkang suwana kula Kanjeng Rama. Ramane. Bu, Jenengan nek sampun mireng tiyang mbak
Nemungi maneh. Kok taksih maneh wonten menapa? Lho mantu ping 24 kok urung diputu. Pripun kula? Kowe iki jane iso ta ora? Nggih nuwun sewu Rama. Menawi Kanjeng Rama kepengin ngemban wayang. Awit punapa? Sampun 3 bulan mboten nate wangsul. Makarya Ora kober. nggih boten ampun damel ingkang karya. Rama ki selak kepengin ngundang wayang. Diwukuke ya. Menika nggih boten kirang-kirang anggen kula budidaya. Nanging Dikaya apa wong ora tau. Ya piye garwane malah diwatur dhewe-dhewe jere margi kathahipun jejibaan. Nganti ora kober. Nanti bagas nyenggol e boten anggen. Nah niku Kanjeng. Beda karo Rama lan Ibu. Pripun? Ibu ki simpangan ngono wis dadi. Wah, Rama kemanjir. Nggih. Aku dhewe dulu. Niku wonten jamune napa pripun Kanjeng Rama? Rahasia. Ana apa niki? Nuwun sewu Ji Rama. Iya. Napa penjanika kalepyan? Perkara apa? Menawi top setahun sepisan dipun wontenaken lelomban wonten ing Kali Logawa. Lah menika lak nggih sampun titiwancinipun to Rama. Lah menika leres kali Represent niki Rama. adat sampinipun menika pedhah tahun sepisan menika rak sami-sami lelomban wonten ing Kali Logawa. Iya. Kula kepengin sanget lelomban lho Kanjeng Rama. Rama nganti kelebihan. Nggih. Ya mergo urung mondong putu. Iki Rama. Mengke kula damelke. Tenang, Bu. Silakan biasa. Kowe nyedhaki lomban pirang dina, Nduk? Kula kalih dinten mawon Rama. Rong dina. Kowe Kula pira? seminggu wae tutup Rama. Seminggu. Kula gangsal dinten mawon kok Rama. Gangsal Nggih. dinten. Kula sekawan mawon Rama. Kawan dinten. Kula gangsal dinten mawon Kanjeng Rama. Kok padha karo aku ya mboten napa-napa lho menawi kok dina wis marem ya. Iya. Kula menika kepengin sanget setunggal wulan Rama. Sepuluh. Mentok nyajo. Aku kok gumun sing padha dibujo mung nyuwun wektu sedina. Nanging benten kalih kula Kang Mas. Kula kepengin sanget setunggal wulan. Pemborosan Rama. Ya ngene. Lomban garwa-garwamu wis padha nutu diri. Nggih, Rama. Ning kowe kudu janji. Janjinipun kados pundi? Nek mau akeh kewajiban ra kober. Nggih. Ana ing Kali Logawa. Wah, iki kula mesken. Gampil kula. Bubar kok Kali Logawa, Rama mondong wayang. Oh, nggih, nggih. Janji kula astokaken. Ya ngono. Rening adimu Bungsu Cipta Rasa nyuwun sesati. Kula aku mundur kanthi banget. Ana ing Kali Logawa kono engko diacake bareng. Nggih, nggih. Aja nganti kedulan. Nggih, Kanjeng. Lan engko Wakil Patih barang bakal nderek ana ing Kali Logawa. Toto. Diparani to Kang Mas. Ayo. Mas, boyo ngene lho. Aku bojoku kok lali sendiri. Kaya mrene dulu ora bakal kae. Iya.
biasane piye lak yo ngono. Pirados ta? Pirados ta? Dawuh. Ayo rene. Karepe dhewe. Ini. Eling-eling nek bekas maling gaweanmu ku ya. Kandhane kok ora tau nurut lho kowe kuwi. Lampun. Mumpun ngapa? Rampung. Endi? Rampung ku mau nyandak gawean apa? Mriko. Sing turu mau sapa ning isor? Ae mau. Saya Isor gedangmu. saya kebablasan. Lah dinten-dinten napa sing kirang? Oh iki rumangsaku kok ana bendarane wis ning kene kok malah turu ning kono. Kira Gusto. Dawuh. Aku ki kepengin sapet jagong karo kowe. Ya ora apa-apa wis tak pali lae ning pisan iki tak lungguh ning kono tak gejot iki kene. Kan reget kula sing resiki mawon. Lah kowe sing resi pancen gaweanmu kok dadak. Karo Apa? pembantunya itu ambil jalan-jalan. Lah piye? Ora galak iku yang belen. Mengkene kula mboten krasa. Golek liyane kula niku jenengan niku repot. Repot. Kula ten mriki niku sregep-sregepne. Ngono ya. Nggih. Dadi aku kan mesakne kowe ngono. Nggih. Bayaran sithik nggih kula trima, kula tampi. Ya. Apa itu mawon. Lah iya no, wong iki sarwa salah kok senengamu kok nyambut gawe ora teliti. Ora ngati-ati. Heeh. Enten apa enten apa? Aku susah lho. Susah. Sedih lho. Yang isan itu isan namun pintu susah. Lah kok ora coba rasakno. Rasakno. Saiki ana dalem kepatihan iki mung aku dhewe. Garwaku ora nate jagongan sing kepenak karo aku. Coba, aku isine mau ditinggal wae nganti iki lho durung kondur Kang Mas Pate. Ampun nek gantine kula. Hah? Jagongan. Apa jabang bayi? Kowe iki kok ora ngilet to, Wiradosdo? Ini libur, susah. Yang susah niku nggih dangu saya dangu ragane rusak. Jiwane nggih mangke rusak. Saiki rasane pomo kowe mbae, apa ndek bojo ya. Terus ora tau ditunggoni. Lho, ngene iki. Ngene lho. Ngapa? Kowe ketoke kok aku ngomong ning kaya wedi. Ayo ngomong wae. Ora usah wedi. Wah, atas sing pembantu. Mangke wonten bab-bab ndadosaken cengkahing yang keluarga. Iya. Napa malih jenenganiku salah satunggalipun garwa Pate. Ngantos mangke kula padudon gara-gara kula. Dubi. Gara-gara kowe Nek menawi mboten kula wedharaken, mboten kula jelasaken karo jenengan. Nggih. Kula nggih luput, kula nggih dosa. perkarane Kula sumerep kedadosan-kedadosan, nggih. Ingkang dipun lampahi dening Tindara Pate Pranata. Lakone apa garwaku? Aja gawe panas ing atiku lho. Kula ajrih. Aku ki wis rada panas atiku. Kula suwun ngantos ampun padu. Ora jane ana apa? Kowe weruh apa karo Kang Mas Pate? Supi to Gusti Putri. Saben esuk jam 8, nggih. Ngapa jam 8 ngapa? Niku betane niku nitih sepeda onta niku. Iya. Niki kalau semi mobil-mobil di pasar. Ya, Oke. Untuk kuaturi nggih boten gagas bapak kita. Heeh, lah terus. Wah, mumpung mirip-mirip niku. Nggih. Ngapa? Niku arep gondengke tas niki. Hah? Nggih. Piye? Jam 8 mangke diambali malih. Sore jam 5. Ajek sing iki nggih sepeda onta niku. Ya, Bang. Niku nggih mboten uwal karo tasemi digoncengke. Lah iya. Dubi ngoten niku lho. Ngono jebule. Kula nyawang mawon katon blenger. Ora wiwit mau kowe matur karo Bupati dadak wedi. Kula ajros. Iki cetha. Nggih ajros. Cetha Kang Mas Pate iki wis ora bener kepindahe.
Saiki nek digarap. Kang Mas Patih. Oh, Kang Mas. Kang Mas Patih iki nanti ya. Kang Mas Patih. Ora. Duh. Kok. Iku dadi opo? Nanti padu wah goro-goro aku. Wong omahe dhewe celiwan kaya maling terus. Kula sawan. Rese apa? Sajake ngendhek pantes nggih kula. Oh, kowe iki nek rese iki malah resikan. Sayang aku ilang kabeh jebul resi. Jenengan iku. Nyai Patih ning ndi? Lho, Nyai Patih. Kula niku wong lanang mulai ora ning omah wong wedok apa. Nek jenengan niku pirsa kawit. Nyai Patih. Pangkatmu ki apa lungguh ning dhuwur? Oh, nggih. Kowe iki kena lungguh ning dhuwur yen pendak syukur. Kula lali. Wong ora ngene bendarane lungguh ning dhuwur. Nggih. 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 Menawi jenengan nyuwun pirsa. Sing ngakon lungguh ning isor sapa? Ora sopan kowe. Wong bendaramu ning dhuwur kok kowe lungguh ning isor. Kedahipun kula sing ngakon lungguh ning isor sapa? Kadhe. Ono. Ngeten. Iya. Lho. Ngeten iki dak dhuwur kula karo jenengan. Dhuwur kowe? Nggih. Wah, kowe iki abdiku kok. Dhuwur jenengan lenggah. Oh, nggih. Dhuwur kula. Wah, iya dhuwur kowe kok. Monggo kula ora mriki. Sarengaken. Ya, makasih. Ora yo sawetara suwe wong biyen kowe gaweane begal rampok. Rahayune kowe tak dilasi jiwamu ning kepagelan. Ora ngono krocok gaman karo prajurit. Kula nggih matur nuwun, asal ingin dados Bromo Corak. Gedhe-gedhe. Ora ngono Nyai Patih ning ndi? Bendaramu wedok ning ndi? Jenengan ana wong lanang teko-teko belas ora ana ning omah. Kula bingung bingung nek kula wedang-wedang apa piye ora nggih. Apa moho-moho apa piye wedane nggih dalem kepatihan kok potong blon nek ana tamu ngoten kok disuguhino. Lah iya. Karo padha kok. Nggih, kula badhe matur nggih. Gowani gomblo. Saya lho. Nggih, wani ora. Nggih, Bendara Putri niku jenengan nyuwun. Bendara Putri ngopo? Aku ora wani kandha, ora wani matur ngopo? Ora apa? Nanging nuwun sewu Bendara. Apa? Menawi wonten bab mangke dados ganjelaning manah niku ampun duka nggih. Kowe ndang crita tinimbang kowe nak remet cangkemmu. Ndang ngomong. Ora galak. Arep kandha apa? Tupi Ndara Patih. Kados dene Ndara Putri niku babar pisan boten ngajeni yen tiyang kampung. Nyuwun sewu, teges kula niku apa barang adem kula anyeke, nggih barang papak kula lincipi niku mboten. Kowe kok kandha ngono kuwi? Niki dasarmu apa? Pripun kok dinten nggih? Niku mboten dingkang kalih Parman. Piye? Nggih. Karo Parman siram mawon nggih kalih Parman. Adus ki karo Parman. Badhe dahar nggih kalih Parman. Perkara mangan yo karo Parman. Napa malih? Dadi sare. Walah ugi kalih Parman. Turu ki karo Parman. Nggih tubi ngoten niku. Oh, wong wedok samber gelak. Kula niku matur bab niku pun dangu lho niku kula. Aku tak takon. Kandamu kuwi kena tau gemi apa? Kula
kula niku abdi nggih. Kula ten mriki ten kepatihan nggih, ati kula menep tenang niku pun matur nuwun. Lho, Adus karo Parman. Parman. Wah. Ada kali Parman. Iya. Sari ini kali Parman. Turu ki karo Parman. Kali dipun iki kali Parman. Oh, wong wedok sambil foto kuwi ngoten niku. Bangetan Dodo. kene wangun lanang nyambut gawe rino wengi. Sikil digawe sirah, sirah digawe sikil. Oh, wong wedok karo Parman. Nggih, Tenang kuwi. nggih. Ya, sinang karo Parman. Yo, boy. Kang Mas. Wong lanang yo bolak-balik ngono kuwi. Kang Mas. Aku titenono kowe. Titenen. Lah iki aku. Kowe manut tak biacok ora manut tak biacok. Yo tak jotos iki ngene aku. Kowe arep jotosi aku. Lah nggih. Napa? Alah. Nduk, titik. Eleng biyen kowe nduk. Napa? Kowe biyen mung bakal gethuk. Kowe iki tapek bojo tak sengkake dadi wong aluhur. Kelakuanmu saiki ngono kuwi. Walah. Dalan rupak mau kedisi. Piye? Nek kula dodol gethuk, kenapa apa sampean demben kok dodol manuk? Manuke sampean nyocoki gethuk. Alah, pamer gethuk. Wong gethukmu ngiler ae kok pamer kowe. Nyatane sampean bolak-balik njaluk. Apa? Njaluk gethuk. Sing bodho ki ra manukku. Ngerti gethuk ngiler dicucuki wae. Alah. Tas. Walah. Tas. Walah Parman. Tas. Manang. Pamer kayak kare bupati. Ora ana sak kuku iki. Alah, nduk. Napa? Samanan selingkuh kan. Piye? Sing kebangetan iki. Kurang sabare aku dadi wong lanang. Lah, Kowe iki cara lemah ki lemah cengkar, nduk. kula Disiram ngono saben dina, ditanduri saben dina, ditebloki saben dina, belas ora tukul. kula niki. Alah, 20 tahun omah-omah ya belas. Diabuk. Lah kok jebule kono sing disalahke lemahe. Nggih. Lah cah ora ki apa? Ora salah lemahe dhewe. Kowe ora salahnya omah. Nggih no. Lemahmu lo nelo-nelo. Mboten iso. Mergo salah sampean. Lah kok salahku? Sarae pacule kok bengkong. Ayo. Padahal ku bengkong. Letak petale kowe arep tok banding-bandingke kowe arep golek pacul sing kenceng ya. Domeh paculku bengkong. Lah nek kenceng niku yo Nyatane, Nduk. Apa nyatane napa? Paculku najan to bengkong, tangge maculi lemah di sawah nyatane yo tukul. Alah lemah cengkar. Wong wedok diabuk kowe. Pacul bengkong. Alah lemah cengkar wis sukete jembrong ora tau diblak-blake. Gak salah. Alah. Ayo kok salah. Apa? Salah pacule. Wong suket rokot ae nduk umane nduk rumati. Lah saniki Kaya diblabati ben resik. kudune sing babate niku ya sampean. Dadi upama diuluri jagung ya ora temangsang. Yo. Wah nek diuluri jagung temangsang ning suket. Olah lele. Disirami ora teles tangan lemah ora teles. Wadeg ning suket kok. Arep golek menahe dhewe. Lah kok menahe dhewe? Golek apike dhewe sampean nggih. Alah. Kula niku wis ora sudi karo sampean. Iya, kok ora sudi karo aku padha, Nduk, padha. Apa? Aku bosen karo kowe. Pegatan karo sampean. Pegatan? Wong lanang tantang pegatan. Nek ora niku. Ana lakon patih dadi dudor apa-apa. Sakniki Alah. bondo donya niki. Ayo didol. Aku ora dadi karo kowe ora paten, Nduk. Wong manding layu. Antri karo aku. Alah. Wedhus wedok sing antri. Ya, Wedhus wedok. wedhus wedok. Kok kowe ro? Oke, sampean muni antri to? Kowe nantang pegatan karo wong lanang. Nantang no. Kowe apa nduk donya? Gono gini. Gono gini gampang, Nduk. Ayo.
Andung waris ora apa-apa golok gini. Alah. Niki omah. Omah gede. Karen ngarep niku. Apa? Nggih taman niku. Taman kae. Nggih. Tanah kae 40 bau. Oh nggih. Kae kebo 40 rakit. Nggih. Sapi 50 rakit. Nggih. Sapa? Wek kula. Wek kula. Ayo arep ngopo sampean? Kucing gering. Kucing gede wek sampeyan. Cowek gopel. Wek sampeyan. Pacul bengkok mau. Ya tunggale pacul bengkok. Wong wedok. Arep ngopo? Kelakuane wong wedok. Wong lanang nyambut gawe kanthi rumput donya. Gawe goro-goro nantang pegat, goro gini dikulung wong wedok. Ngono ta ora wong lanang? Ngono ta ora? Mantuk tonge wedi karo bojomu. Wong lanang dikek wong wedok. Alah, nduk. Padha wae wong wedok-wedok jodo wedi. Alah, kembang kleku, nduk. Napa? Alah, pegatan karo kowe, rabi mbokmu, rabi wong ayu. Edan to. Niki edan. Apa? Sampeyan niku nek parikan nek malah kleru. Kleru ya? Alah, lilat niku nek lunyu wae sampean. Alah. Salah moh disalahke. Iya asline ya kowe karo mbokmu ya ayu mbokmu. Sing pacar mbokmu malah kena kowe. Lah niku sampean sing katarak. Apa? Sing katarak Nek sampean. katarak iku. Lah nyapa Kowe kok punya aku katarak? nyatane kok keliru kula? Hah? Kok keliru kula? Salah gedhokmu iki mau sing Ora usah pawadan. bola-bali aku kedlorok. Cara dagangan iki kedlorok. Kok kedlorok? Perkara buku ki lho, Saleh Jamaluddin. Lah niku gurune sampean Alah, Saleh. alah. Kon golek wedokan ngoten niku. Wajan Saleh ki sambel poto. Ambyongane Saleh Jamaluddin karo Widodo kuwi. Apa sampean nggih niku? Apa sampean? Ora perkara kuwi. Apa? Widodo ki ora tau tuwa. Pripun kok? Hanya tale utule urung tukul. Pegatan yo, Ndek. Pegatan tenan. Ora murda ora apa-apa, Nduk. Ora apa-apa. Perkara kowe pegatan karo aku ora apa-apa mergo kowe nangkap pegat. Aku ngerti. Arep karo Parman. Hah? Kowe arep karo Parman. Alah. Sampean kuwi lho wis gedhe. Adus kowe karo Parman. Lah wong kowe aku salah sing dadi bojone adus arep tak. Ya ini lawange yantemno. Ya toko keceplas. Lah syukur mergo sampean niku wong lanang sing ora bener. Lho mangan yo karo Parman. Nyugono geni ning pawon ogok-ogok kaya karo Parman. Sampean iki aja Ogok-ogok pawon. aja nasar lho tembunge. Nasar piye? Sampean ketok kok ngene. Wis di Parman gorene diacokan yo ora apa-apa. Parman sinten? Parman gendyamu. Hah? Gendah. Alah, mulo gampang kowe wong wedok napa pegat. Sampean iki aja angger nesu wae. Nesu ae. Dijletrehke sinten? 20 taun luwih lho aku dhe bojo kowe. Jebul aku entuk tandhe-tandhe Parman. Biar. Aku tane lagi nyambut gawe ku lho. Wong iki tak kirim kok. Lho kok kowe nduk boboto Parman. Ora betul lho. Lagi sepisan iki lho. Jenenge pate kok nangis. Piye? Mung perkara napa Nangis. Parman. Ora nangis. Lah niku wau Alah. Aku ki lho perkarane getonku. Sok tanding-tandingi Parman. sampean kok iso ngarani kula ngoten niku? Ayo. Kok iso ngarani kaya ngoten? Ayo ana sing kandha wong kowe ya adus karo Parman. Turu ya karo Parman. Ngoten sing kandha sinten mriki? Sing kandha sinten? Alah. Tasmi. Tus matasmi lho. Lah sampean nek metu nganggo sepeda auto. Kok ngerti-ngerti ndur nyangke goncenge Tasmi nak mburi dijak ubeng-ubeng belanja. Lho, rumasane kula niku napa sampeyan? Kok kula dibanding-bandingke karo Tasmi? Tasmi ki sapa? Tasmi kok sapa? Ngeten iki lho nggih. Sampeyan dakwa kalih kula, sakniki sampeyan nggih kula dakwa. Dakwa sapa? Tasmi nggih gendhane sampeyan. Tasmi ki sapa? Ayo. Niku ya ibu pate sing angka loro gitu. Wong
mandek ana tasmu ta ora? Kok bangetan? Nek kula kok darani karo Kowe kok ndakwa tanpa bukti. Nek kowe cetha karo Parman titik mati. Nek kula nggih. Apa? Nek kula cetha karo Parman. Iya karo Parman. Oh alah, Dik. Sik kok apa? Jejeg. Ayo. Lah jenengmu kira ya Pujiastuti. Sampean niku nggih. Apa? Nek ndak wong niku kudu ana nyatane. Aja Aja ngendak kok. Alah. Kowe ku lho sing ngendak kok. Alah sampean Tasmu iki sapa? wong karo tasmi kok lali, etek-etek lali nek teng ngarep kula. Awal niki nek sampean iki konangan tenan. Oh, aja tangan dosa. Saksa to. Kok kowe ndakwa aku karo tasmi goncangke tasmi. Lho nggih. Pokoke tasmi tau ndukke. Lah nggih, sing kula ra tau. Sing kandha sapa? Sing kandha oten. Ayo. Apa? Wani tenan. Wani ya? Tenan. Iya. Nek Wah, ditantang. Titeni pira dosta. Ayo. Mbleduk cah iki. Tasmi, pun diakoni tasmi dunjukno. Alaman Parman. Apa? Parman. Ora diklo. Sida pegatan iki. Sik. Paten yo lah. Sik. Apa? Tasmi iki sapa? Nggih bojo sampean sing anyar. Siabang bayi. Kejaba bayi. Pira dosta? Awas, padha wae. Ta. Aku dirani karo. Iya, jingan bocah iki. Wah. Wis tuwa nek sujono barang. Hei, Rene, ayo. Rene tak keprok krosi kowe kok ora Rene. Pira dosta kene? Ayo Rene. Kowe kok aja neko-neko, aja gawe kemeropok ning kepatian kene. Ya? Kok mboten? Digoleki Kang Mas Pateh kowe. Janemu bener apa ora? Cek tasmi to? Beres. Bener. Kowe pengen mati saiki apa sesuk? Urung. Ngene. Nah niki, wong iki. Ayo. Tasmi iki sapa? Nek ngono ora blok ngagrak cangkemmu. Ayo. Nggih. Tasmi iki sapa? Jenenge godhengke tasmi to. Kula kok Kowe yo jatuh-jatuh. Nana, lho cek tasmi. Rentek kabeh. Suketmu do brodol. Tasmi iki sapa? Kowe latok. Aja dadu. Tasmi ayu. Hah? Tasmi ayu. Tasmi kok ayu apa elek? Napa kok nganggo ayu-ayu? Sik, aku tak Kok takon. nganggo elek-elek? Aku tak takon. Kira-kira Parman karo aku bagus. Lho? Parman karo aku ganteng ndi? Napa kok? Kowe kondo. Durung. Kok aja kurang ajar. Aku didakwa karo Parman. Iki sing kandha lek kowe. Nggih. Nggih to? Nggih to? Nggih to? Hah? Kok sik nggih to? Nggih. Kok sik lho? Parman piye maksude kowe kuwi? Aku nganggo Parman. Iku ora kok menungso, ora wong lanang. Kowe tak kandhani. Mangke. Ha. Kowe kondo bloko Parman ki sapa? Bocah ndi? Wonge ning ndi? Aku kudoro tak. Yo nek Prakawe Parman iku kok ganteng-gantengan nggih. kowe kondo Nyai Patih jenenge Barekan iku nggih mboten. Piye? Asmi nggih ayu. Parman ki sapa? Nah. Ayo ngomong. Timbang wonten ing dalem kepatihan iku kok sepi nyenyet. Ora ngono aku tak takon Parman ki sapa? Parman ki latak kowe kondo. Ten lho. Gusti putri niku lah Parman tegese Parman iku mboten Parman menungso niku mboten. Nah, iki bener. Parman ora Parman menungso, Parman yo apa? Parman iku bobok niku lho, Pak. Nah, wis cetha saiki kaya ngono kuwi. Ayo. Lah nek Kasmi niki nggih Nah, temenan. nek Kasmi temenan. Temenan Iki sing iki mlathok Kasmi. ora sampean sing mlathok aku. Tasmi ki sapa? Ayo pokoke Tasmi iki diakoni. Aku ra lilo kene pira dosa. Ayo, sampean tak mlathok gruna apa tak sunati meneh. Saestu to. Aku lek sunat-sunat kowe sing getun. Geton, ora ana geton iki mangkat ini. Doro putri. Yo to, Tasmi to. Ngaten lho. Hah? Napa kok jaluk? Tasmi ki sapa? Tasmi Ora niku urusan nggih. Tasmi yo Tasmi.
betul sepeda Honda. Gonceng ke tasmi. Tas diseni Sarimi. Karmane kowe iki pateni ku nek nggih dahar Sarimi. Tas panjawe. Kaki aduh ta ora ngono. Dadi nggih. tasmi kuwi ora bocah wedok. Tas ireng wedi diseni Sarimi. Dadine Tasmi. Ngono ki dakon. Niku katimbang dalem kepatihan niku sepi. Lho tiyang nggih kagungan garpu kok padu pisan mawon kok mboten nate. ajar. Nggih. Arep tak pecat emang. Nyuwun pangapunten lho. Kok kira ayune Kowe seneng nek aku pegatan karo bojoku. Ampun ampun. Aku ro nek sida pegatan karo aku karep ngalep randane bojoku. Badhe jenengan badhe pegatan ngono. Oh, bekas maling yo ngono kuwi. Wis Bodoh, kayak mati iki. Nyai. Kayak mati. Nggih. Niki nyata. Kalau wau badhe daya kau kula sing ngono. Oh, mbok Nggih, sengaja. urip wonten suwara. Nggih. Nyun pangapunten nggih Kang Mas Pate. Wong jenenge wong tresno. Nduh, di kompor-kompori kaya ngoten niku kula lak panas ati kula. Wira dusta. Dawuh. Apa sababe aku kok ora tau padu karo Nyai Pate. Lah nggih niku Najan 30 taun luwih aku ora iso duwe anak karo Nyai Pate. Nggih. Ning tembung menerangi cinta pertamaku Nyai Pate. Buyung Kaya bocah enom lho logikane kaya cah enom. Niku pancen perlu sanget. Mergo apa? Nggih. Bondo donya kabeh kuwi mau wong pralampitaning. Nggih. Kabeh ora lan Titipan ingkang kuwasa. titipane Gusti. Upama aku diserahke saiki dadi patih, kuwi mergo kanugrahane Gusti welas asih. Leres. Mergo apa? Aku biyen rekasaku ya karo Nyai Patih. Nggih. Ngono. Napa malih kula nderek ngraosaken. Lah iya. Nyamaken. Lah iya. Mula omah-omah kuwi sing dibutuhake kuwi karo kuwi. Anu Ndoro. Ndoro. Apa? Ndoro Putri. Kenapa? Abdi jenengan sampun kula masak. Kowe Nggih. lho ta apa? Kalau wau anu jangan kunci mawi botok. Perkara mangan gampang. Nggih. Tawisno banyu anget, Nggih. gawe kembang setaman, Nggih. ya, karo bokor, kanggo wijik. Oh. Wijik apa? Aku tak karo Nyai Patih. Nggih. Alah. Aja nginceng lho ya. Boten. Kula ngaten niku boten kepengin. Iso kayak goro-goro barang iku malu apa? Nganti belum hati ini ya aku sak kon lunga no. Latihan kok nasibku kaya apa? Mau kamu apa? Monggo. Monggo, sinten niku? Kula sinten? Kula nuwun. Monggo. Nuwun. Tamu sampe duduk gak? Bagane wanu. Kula nuwun. Monggo. Nuwun. Oh, alah. Ayo kono. Kula nuwun. Monggo. Wah, boten enten tiyange Pak Bali mawon. Good. Hei, ayo bali rene. Nuwun. Monggo. Nuwun. Iku katabrak ya. Iki sapa iki? Ngapuntenipun boten ngerti. Ayo lungguh kono. Sarwa ireng radi samar kula. Jebul niki wau tiyang. Perkara sandhangan kuwi hari senengane sing ambu. Nek mripatmu awas
Dan kok sandangan kok plong-plak kuwi wajibmu. Medon apa piye? Mboten ketara, sarwa ireng. Makatane. Ayo lungguh. Pangapuntenipun, Ndara. Ya sapa? Kula tiyang. Iya. Ngarani wedhus sapa? Nek wedhus kula ngemut jenengan. Kowe jeneng Nggih gadah. apa jenengmu? Jeneng kula Kamandaka. Mandoko. Nggih. Lah sampean Kowe pengen di aku? namine sinten? Aku iki nek dikenal ngerteni karo bocah desa kaya kowe iki kaya imane mangkret gede. Ning iki sapa apa tak dono ya? Nggih. Aku putra Patih Reksanata Raden Wiradasta. Panjenengan putra Patih. Iya. Raden Wiradasta. Dusta. Ngerti? Tiyang jenenge kok Wira kaya kewan. Iya macam-macam tak. Ampun Ndara nggih. Arep lho apa kowe munggah kepatihan? Pangapuntenipun nggih, Den. Iya. Kula kepengin nyuwun pedamelan. Dadi kowe munggah nang kepatihan golek gawean. Nggih. Waduh, emane kok Amandaka. Nang kepatihan iku wis akeh abdi. Lah hitung wis ana 11. Yen ngaten, Iya, ora ono. sampun mboten wonten pedamelan. Ora ono. Ya. Ale, Yen pancen sampun mboten wonten pedamelan, kula nyuwun sangu mawon. sangu Nggih. kudu anu wujud duwe apa rokok kowe jalan rokok? Nggih dhuwit mawon. Duwe. Nggih nggih tumbas jajan. Ya. Ya. Putra Patih niku adane Loh. dah dhuwit. Ya, lho kok kene pesuwel kono kuwi anak patih kaya dene Raden Wiradasta. Nggih. Kula nggih percaya. Kowe ra butuh bali ndang bali ya ora keren ya. Sangne kula entosi. Oh, iki. Ning jero amplop iki kalebone tanpa tak hitung. Niku amplop napa nota? Wis kok ora usah geger kowe. Kowe butuh dhuwit apa ora? Nggih. Nek ora butuh dhuwit tak balik kene lho. Wong dereng diparingi Ayo. balik. Ayo. Ayo, bali yo. Niki dhuwit. Yo. Padha ya karo kanca kancamu nek iki lek maringi ya putra Patih Raden Wira. Ngapa kowe? Hah? Kowe ngapa? Kowe kok ngaku? Kowe mau barang apa ngene? Ngaku-ngaku ngapa? Aku krungu lho ning kuwi. Aku krungu lho. Kowe kok ngaku-ngaku dadi ngaku putrane Patih. Ngoten iki wau. Tak tuwapuk lambemu lho kowe. Kowe celometan ora waras kowe dadi maling, dadi rampok. Omonganmu kok ora mari. Nuwun sewu. Kowe iki ngopo? Ayo, minggir. Awas kowe tak itek-itek kene kowe kok. Den Mase. Kula pun disangoni kula tak pangsul mawon. Gus, Gus. Rene. Kene Gus. Rene. Wah, iki nek ora tak genahke. Oh, Wiradasta. Ngapa kowe ngapa? Oh, niki dawah dijipuk bocah niki. Ojo sembrono. Apa kowe wis meneno? Ki wong edan. Rene. Iki Kok sik kowe iki sapa Gus jenengmu? nami kula Kamandaka, Ndara. Kamandaka. Nggih. Sangka ngendi omahmu? Kula sampun mboten gadah papan gunung. Lah terus kowe kok iso dumunung ning kepatihan? Ana apa nggih? Ngantos kula dumugi ing kepatihan. Kula kepengin nyuwun pedamelan Ndara Fitri. Golek pegawean. Nggih. Ane pegawean nang dalem kepatihan kene akeh. Kowe ora usah wedi. Kowe dadak ngomong karo bangsat siji kuwi. Aja mbok gugu. Ki Parman ya iki. Kowe ngerti? Kae iki ning kene derajate gedhi bal. Bantur ning kene. Niki Parman. Heeh. Lah aku ki bupati kok. Ngendikane putra ing kepatihan Aja ngandel. Raden Wira. Wira, lungamu kowe. Enten apa? Romansamu? Enten apa kok? Aku tak banding-bandingke.
Awak kaya ngene kok dibanding-bandingke. Rasain lho. Kaya lagu dibanding-bandingke. Ora guyon. Sampeyan kenten apa? Aku ngrumangsani nduk yen wis tuwek. Wis ora apa-apa. Aku kuwi arep golek sing namene iki. Pira dosa? Dawuh. Golek tampar tak ngendat saiki. Ampun. Enten apa? Hai. Kowe nglebono lanang, aku kalah lho, Mboten. Kalah bagus. Aku nangis. Kebangetan kowe. Ya Mas, garwa kula sing ganteng-ganteng dhewe. Ampun salah penampi. Aku lagi ora perkara kowe. Lah napa? Sikilku tok indah. Mboten kelas, Kang Mas. Nek mau karo Iki sapa? Kowe kok ngomong-ngomong tak suwaduk kene lho kowe. Hah? Sapa? Niki tamu madosi panjenengan wonten mriki badhe pados pedamelan. Lancang. Pripun? Tamune lanang kok. Lho, nggih. Tamu yen lanang kuwi sing acarane iki kudune aku. Lah, Lah iya. Lah kok lancang. Diwedani dibanding-banding. Lah iya. Kaya ngene kok dibanding-bandingke. Kang Mas, menika kala wau panjenengan tasih wonten ing pepungkur. Ayo. Nggih to? Heeh. Paradene panjenengan dereng wonten. Wontenipun namung kula. Wong jenenge menika tamu, nggih kula rati. Seneng kowe. Seneng ya. Kowe cecak bagus ngono iki jeneng ngono iki. Nggih mboten ngoten. Mengke pesake. Niki. Ayo wae. Ayo wae. Mboten, Ayo wae. mboten Ndoro. Kowe guyu wae. Aku lagi serius. Ayo. Balik. Mboten. Jane sampeyan ngomong napa ta? Aku serawat. Aku arep kondo. Senengmu sapa cokle nang. Nami kula Kamandraka. Pripun Kang? Naminipun? Hah? Naminipun sinten? Sapa ngumpul aku? Ya. Sampeyan iki Jenengmu jalan sapa? budhek to? Kamandraka. Oh, Kamando. Oh, nggih. Arep apa? Arep apa? Kula kepengin nyuwun pedamelan. Kepatihan ki abdine wis akeh. Oh, Gawean wis ora ono. rungu kowe. Kowe meneng mau kowe. Nggih, Den Masih. Kok Den Masih? Nggih, Kowe kok ngus kae Den Masih? lha niku jare putra ing kepatihan Piye? Raden Wiradusta. Ngaken putra panjenengan lho Kang Mas Pate. Jadi kowe ngaku anakku kowe. Kok guyon kok, Ndoro. Lah aku kok duwe anak kowe. Oh, cilik anak ceprot. Kae ketibal, wajibe ya didukani. Nek kowe ning kene golek gawean, monggo tak penehi gawean. Ya Cak Bagus. Nanging Heh? sampun mboten wonten pedamelan. Piye to ning kene gawean akeh. Ndorone, ayo ana bali. Ya. Iya ngono ning aja ngono. Barang Wong Mas, Kang Mas. senengane besok Wis sono kliru, wong aduh. wae. Wong cecak mesake apa? Lah niku golek Lah gawean. pancen ora ono gawe kan patian ki wis akeh. Anake wong ora duwe lho niku. Apa? Wong keserakat. Wong melarat. Waduh, lah iki Greget-greget. Nanging ngono lho, Kang Mas. Lingsem lho, Ndoro. Bocah kleyang kabur. Gitu, kok malah ditampa nang kene. ning kepatian umpama kedulungan wong melarat. Memudah keturunan melarat. Ngasorke derajatku. Sanone mawon kon bae. Ngasorke derajatku. Nah. Adikku cemas maku. Ini. Lah rumangsamu diapunmu ki sugih. Hah? Bocah kok. Lah pancen patian ora ono gawe ya. Sampun mboten wonten pedang. Ora ono. Nanging ngaten Kang Mas. Kula badhe matur. Apa? Nisamun duka Ora. bilih wonten ing dalem kepatian sampun mboten wonten pakan.
Monggo kula ngulataken dumateng Kamandaka menika kok mesakaken nggih bocah ya bagus. Pakulitane kuning, astane ya alus. Umpami nyambut gawe sing rekoso kok ya mesak. Upami dibandingke kalih kula pripun? Oh, dibanding karo diapuramu ya malah kene kowe. Nggih. Tak gejote kene. Sik, karepmu kuwi piye? Pikajengan kula. Panjenengan kalian kula sampun lami mboten kagungan putra. Lah iya. Prayoginipun Kamandaka menika dipun pundhut putra angkat. Lho, kados pundi Kang Mas? Jangan Nggih kula. anak. Nggih. Anak. Tipe anak. Wah, apik. Apik. Repot. Dadi niku anak-anak timun, dadi kremes dhewe. Iya. Boten. Saestu Kamang menika Niku mangke mbebayani cepatian niku mangke. Mengemo Semurut. mengemo. Iki arat iki jeneng kene lho. Sik. Pun penggale. Anak. Nggih, cepi to. Menawi penjar desane menika lak mesake to. Bagus. Bagus. Kok aku duwe anak ganteng iki. Menika cocok karo panjenengan lho, Mas. Patih putrane bagus pisan. Lah iya. Weh, patih resana to putrane bagus. Pripun Kang Wah, Mas? gathuk kowe. Gathuk, Tari nggih. bocah iki lho, tari lho. Kula tarine riyen nggih. Tarine. Oh, nggih. Anak. Pancen bener. Ana ing kepatian kene ora ana gawean. Nek upama sak liyane kuwi ngono, kira-kira engko kowe gelem apa ora? Kowe bakal tak pundhut putra angkat. Dadi putraku. Yen pancen sampun dipun kersakaken. Heeh. Piye nggih? Gaga. Hah? Gaga. Kok jajal. Kok dada kok Mas? Mok. Dada piye kowe, Mas? Wah, ora kelakon duwe anak ganteng. Kowe ora gelem deh. Hah? Kok ngene? Apa piye? Kowe kok ngingeti sapa? Hah? Coba kowe sing ngajari to? Setan tenan kok. Kowe boleh tak dulang pucuk alat. Kowe meri apa piye? Kowe meri? Boten. Tidak ilang mesti sampe. Kowe pengen tak dulang pucuk arit kae kowe. Niki wis suwe barke ora dipek. Kowe kepengen dipek anak. Pengen anak angkat. Gampang. Matur nuwun. Gampang. Matur nuwun apa? Tapi anak angkat junjung kowe ya. Sipun. Ae gabah pirang-pirangnya junjungan. Duh, mate. Diapun lho kaya bagus Aku bagus. duwe anak kowe yo kasar belajarku. Nggih. Rupaku wis ora gotro, duwe anak kowe lekutuk. Ah, Piye nggih? Kowe iki ngopo ngeling mau wedi karo kae to? ora sawedi. Ora sawedi. Kula mboten wedi ning diganggu. Diganggu. Nggih. Kowe iki demit, kok ganggu wong iku. Boten. Kowe lembut, Boten. mamedi. Boten. Kok aja gatekne kae. Ora usah gatekne kok. Piye nggih? Kira-kira tak pundhut putra angkat gelem apa ora? Kok ki wis sampe 20 taun lho ora kagungan putra. Yen pancen kados ngaten kula-kula Gelem? dados putra angkat. Mas. Gelem. Kano gelahan sanget purun bocah iki. Gelem jajal aku. Nggih. Pripun Kang Mas? Aku kepengen rasane diwu. Kamara ditanggu. Kula kok kepengin dipun sebat inggih Kanjengipun. Iya, jajal rasane piye. Kula tak ngraoske nggih. Kula. Aku duwe anak. Setan. Kowe ngopo? Kowe kene rungokno kowe. Rungokno nek aku nimbali karo putraku. Bocah Lho, bagus iki nggih. galu. Nggih. Rasane kok kono karo aku rasane. Iki Kang Mas nggih. Penjan mireng akan nggih kapan nggih? Waduh. Ya aku duwe anak. Rasa gawe kangelan. Ya. Becek to iki. Ben ora serak ditundang. Nggih. Bocah bagus. Putraku Kamandaka. Injih kula Kanjeng Ibu. Boleh Ini Bu, Dara Putri. Dara Kowe Putri. mikir. Pelak kowe nyekel Dara bojoku. pripun ngajeng geblak kemawon iki kula tampani to, Dara.
anak malah edan iki. Kok edan pripun? Sangka senenge. Rasane kula niki wau nyebut yer putraku Kamandaka. Dawuh katimbalan ibu langsung mancres. Terus Tantap lho. Nggih. Ngono. Panjenengan kertas ijeh. Iki raosipun waduh jas kan. Dawuh kula. Yen anakku Kamandaka bagus. Paring pangandika dawuh Kanjeng. Waduh. Monggo. Wong bojoku tok tampane ora. Brodol kabeh. Terus pundi Kang Mas? Wirados to? Wirados to. Ngene. Nggih. Kamandaka wis dadi anakku. Iya. Dadi putrane Patih Dasanaka. Nggih. Upama kurang budane ning kene kowe sing muluki. Ning mawati-wati aku ya. Nggih, ngendikaku ki rungono. Nggih. Yen aku urung ngeparengake Kamandaka anakku iki metu saka kepatihan. Mergo aku durung matur ngono resep. Nggih, ten Kanjeng Adipati kandhandha. Nggih, badhe tempo. Ora ya? Nggih. Lah, ira pantes iki arep ana adicara plesiran. Oh, kowe do ning omah. Nggih, kira. Aku karo ibumu gak plesiran ya. Aduh monggo. Dene-dene. Mama yo ya. Ayah. Iki kok nek mbok perintah ora gelem bocor. Putraku lho. Nggih, karo putri, nggih. Kula setengah. Monggo. Iki sing basa aku apa sampean? Nggih, kula sing basa. Nggih nuwun pangapunten nggih. Daya, nggih pambudidaya kula gagal kula mboten tok gawe. Ora wis karepan. Kula ngono yen kula luput. Paman Wiradosta. Ini kan bendara kula. Minangka saiki aku tambah sedulur. Nggih. Najan to sampean Sulaya saka pangucape yen sejatine ora putrane Rama Patih Dasanaka. Abi Kapur aku sing saiki diangkat. nggih. Minangka putra angkat ing kepatihan. Nggih, kula kedah hormati ngajeni karo jenengan. Nggih, dipun. Arep tindak siap. Nggih. Enten lho. Nuwun sewu. Najan to Gusti Patih Dasanaka kula wau eling tugas kalian kula yen panjenengan boten pangke medal. Enten to kula wau. Sejatine aku bakal ngikut Nggih. marang dawuh pangandikane Rama Patih Dasanaka. Dah, kadang pundi malih ngeman menawi kawon jangan menika, ya. Jenengan boten derek mangertosi, bab ngeten. Doro kamantos. Kanjeng Dipati Patih Patih Dasanaka iku sakeluarga kalebu punggawa punggawa derek. Saben taun pisan niku ngawontenaken besian. Nggih, lelomban nglipur dhateng keluarga wonten ing Kaliraya. Oh, mboten namung niku tok. Putrane langkung cacahé Putrane Paman Wiradosta. selawe cacahé. Selawe cacahe. Nggih, putri daya nanging sing paslipun pun sami kagungan garwa. Kari siji. Kanton Sanji Bungsu Pragil ingkang nami Bungsu Ciptarasa. Cipta Rasa. Mila kondangan. Boten ketok mesti lampah besemita. Nggih, nyawan saking katepian niku rasa marem layang temen. Pripun Rai Muda? Yen pancen kowe ngono. Neng iki dawas padha.
Ampun kan kedenganan putra mantu makin budaya ini. Luwe-luwe kedenganan dene Kanjeng Rama. Dan kerson dengan Ini lagi ati. Yen pancen ngono, iya. sawetara ayo kanthi cara dedemitan. Kata Aku pengen